Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'a wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina haza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala mongko ngucap sapa Zulaikha lahu maring Nabi Yusuf. Ngucape amma ilahuka, ana ta ora ana utawi pangeranira. Fa'ana mongko utawi ingsun iku aktoi utawa akti wis menehi sapa ingsun ka ing sira jamingal amwali ing sakabehane pira-pira bondo. Tasaddaqa utawa tusaddiqu kang isa sedekah sapa sira biha kelawan bondo lirobika kanggo pangeranira, liyaghfira supaya isa ngapura sapa pangeranira laka keduwe sira hadza dzamba ing ikilah dosa. Dijak kok pokoke mboten, maaf tenan Ndoro Ayu, maaf tenan. Kula wedi Gusti Allah, ping pindhone kula mulyake njenengan, wong jenengan iki ndara kula. Sing wis ngekeki nggon kula, wis ngekeki posisi kula di posisi kaya anak-anak panjenengan. Ing atase wong liya wis diperlakukan kaya enake dhewe. Njaluk bubur tukokke. Njaluk HP tukokke. Njaluk montor tukokke, njaluk seblak esok sore seblaki. Wes kula ora iso nglakoni wong jenengan ki ndara kula. Ping pindhone kula wedi banget karo Gusti Allah, wedi banget karo pangeran kula. Zulaikha jawab, endi pangeranmu piye? Wong cetha kowe nang kene, iki apa-apa tak kei, sak kabehane bondo. Wis rupa apa wae tak kei. Lah nek kowe wedi karo pangeranmu, engko bar nuruti aku kan kowe iso sedekah. Iso sedekah nganggo bondo sing tak wenehke awakmu kuwi, niat nggo pangeranmu ben supaya pangeranmu ngapura dosa-dosamu iki. Sing penting ayo to.
Kok ora paham karo perasaanku tenan to. Iki deloken dadaku deg-degan iki. Nek ra ngandel demoken. Wah. Aku cerak roh awakmu iki weruh wajahmu, weruh dirimu, wah rasane wis menggeh-menggeh. Ya ora kok terus lara napas wae. Tresno lara napas. Ya jenenge. Iki lara asmaning nah gini dong kowe iso sedekah nggo kuwi nggo nglebur dosa kok muni wedira pengiranmu sing tak delok ki aku tulung to aku ki tresnane wis ora iso dibendung tenan wis ra iso dibendung molak-molak karo Gunung Semeru itu molak-molak iki ya wa amma sayyiduka lan ana ta ora utawi bendaramu fa ana mongko utawi ingsun iku atngamu wis aweh pangan sapa ingsun hu ing bendaramu asama utawa asama ing apa iki jenenge racun hatta yahri ngantek iso do istilahnya leleh apa lahmuhu daginge kuwi sih ya kurang sih tulisannya orang kurang tulisannya lah ya wong biak-biakno khilafe menungso ya warna-warna mboten bolong jenengan wira bolong kok maksudnya ra bolong iki ketara tekan esuk iki isih cetil wae iki wah nek pas bolong kae lumane kaya apa nyah-nyoh ra petung ning angger ngene iki wis buntet wis buntet kaya kula wau dalu rak ngaji ning Sayegan njaluk Sherlock Kamal Wetan Sherlock iki Raja Durian Jogja. Lho, Sherlock Raja Durian Jogja. Nah, ketemu niku jebul sampinge panggung ki kuwi toko Raja Durian Jogja kuwi sampinge. Lah kok bakule iki wong Pondok Kidul anake Bustiar. Wah. Bakule. Bul anak Bustiar iki ning kono dadi bakul duren. Lali ngaji ning ngarepe tokone duren kuwi. Nah, kula yo takon, lah kok dadi Sherlock-e Raja Durian niku nggen kula, Pak. Oh, dadi jenengan sakniki manggon mriki nggih pun 10 tahun. Wong melu riki, berarti niki di duren bengi niki. Aku ya ngono. Sing paling enak karo sing paling legi enten mboten kula tukune. Wah iki ora ngusum dadi nggih duren enten titik-titik ning mboten patok enak. Legine niku mung legi kaya gedang nika.
Mas. Lah kok ibune mertuai mulih njikuk duren. Ha terus keke kula lah niku lho tak gawa. Dene menika putrane Gustiar niku jebule ngaji ning kampunge rika. Kamal Wetan Sayegan jenenge. Ya wong ming waton omong, kula ya nggodit kok pun regane pira-pira manut kula bayare. Pun mengke tulung dituku nggo doa mawon. Oh nggih, kula doa. Cocok. Nek kuwi asli bolong kok ya nek kuwi iki ora ming ngomong. Ngajan iki lho, iki raja tenan iki raja iki turah dadi nyah-nyoh. Gawani papat sing loro wis dikemas dadi wis diproses, sing loro isih original. Urung kelong lah aku bengi wareg banget urung tak pangan kok ya. Urung tak pangan iki kok wareg banget. Nggak. Lenjamu ya maer-maer wong pengajian Rijalul Ansor to. Paguyuban pemuda Ansor Sayegan to maer-maer. Ndilala iki lek ngaji ki ning sandinge Kempol Bakar kuwi. Jan lewat ngarepe Kempol Bakar ngulon titik ana gang ngalor mlebu ngalor lak omongoke wingi muni Kempol Bakar ya malah karuan to. Dadak Sherlock ning wong Allah ki le njalurke arep oleh duren ki Sherlock kok ya. Le njalurke iki nek ora malah radong aku nek nang kono ki ana putrane Gustiar kuwi. Lore daleme jenengan kae sing ngarepe Blumbang nika ya mengalor do ngaji ya. Omong ro anake kuwi nika lore jenengan nika sakniki mempeng ngaji ning mbuh dong mbuh ora. Aku ya omong ngono. Lah kan kebak. Bak wong do ngaji ya. Mula wa aku nulan ana sapa ingsun anahya ingsun wa amwali lan bondo-bondo ingsun iku mulku kau ta milku milikmu nek kowe gelem karo aku sop Yusuf iki aku dadi ndakamu full pucuk bun-bun tekan tungkak PN kabeh ya mbok ya iki lagune entet kok ya Ki aku ndakamu bondo-bondoku sing kaya ngene iki kae iki ya dadi milikmu. Syarate mengko iki nurutana aku. Gek karo turu miring kae jele omong. Ya kan nang kamar to iki. Karo turu miring sikile sing siji ditekuk. Terus sikile sing siji tumpangke dengkul. Gamis sing ngisor nglengkap munggah. Waduh ya Allah. Karo ngrintih-ngrintih njaluk kae wis rak yo
Aku yo ming nganu kok njiplak sinetron. Iki njiplak sinetron, dadi pikirane jenengan iku ora elek. Diterangke ngene dipikiran elek. Kula rada ngerti karo jenengan. Lah ana sing gerengan kae iki nerangke kisahe dhewe lho. Kene iki ndelok sinetron nggo golek bahan nek aku ngono ki rasa dicawe tak tubruk. Aku du Yusuf kok rasa dijak. Urung dijak tak bledek kok nah. Iki Yusuf kok iki. Mula dirayu piye dijak piye tetep ora gelem. Parani ro Zulaikha. Wong piye-piye kok gemang. Fakoma mongko jumeneng sapa Nabi Yusuf wa badara lan agi-agi sapa Nabi Yusuf ilal babi maring lawang min ghairi ayakuna saking tanpa yenta ana bainahu ing dalem antarane Yusuf wa bainahalan antarane Zulaikha apa sababun sebab minal asbabi saking pira-pira sebab. Akhirnya wah wis saya deg-degan to Yusuf repot. Masalah nah iki tetep masalah. Wis dadi problem iki engko terus langsung nyat ngadeg agi-agi menuju lawang Yusuf niku. Sing kanthi ngono kuwi antarane Yusuf karo Zulaikha wis satu sebab pun ora ana. Pokoke ming wong loro. Ora ana amping-ampinge, ora ana aling-alinge ning Yusuf wedi tetep wedi kaya. Melayu menyang lawan. Fajazabat mongko narik sapa Zulaikha hu ing Yusuf. Jadi nyeraki lawang karo Zulaikha digeret Yusuf iki. Digeret kok ya kok ndak metu. Ndak melayu. Nek jenengan nabrak ora digeret. Kok geret wayuh ngono kok. Cancut nang liwondo. Rong sida lekas poho. Yes. Ayo cetok kelingan sumbangan telurung gede tok reka-reka. Wes langsung lemprek. Wong tuwa ya angger kelingan masalah, kelingan beban, kelingan perkara-perkara sing membebani urip niku ki wis ora bangga. Iki wis ora bangga, ming sak swara iki asline iki ora iso apa-apa kok ya. Lah niku ki wis umum dudu siji loro. Niku ki wis umum wong ki angger wis tuwa. Masalah akeh, beban pikirane rada akeh. Wis ora iso apa-apa wis. Tenang, mbok dislentik-slentik kae ra iso apa. Ya nek nyelentik iki apa nek aku pinge? Ayo nek sing jenenge nyelentik iki kuping ngomong pikirane jenengan ora.
Mula iki rasa sok-sokan suarane kowe ya oh. Ayo kene alah ya Allah. Yo kelingan masalah ngono kuwi. Iki sing mantuk-mantuk ora ning kene-kene barang. Kono iki mantuk ra iso apa. Lah karang yo beban pikirane abot, akeh masalah-masalah sing urung rampung. Ngono ki nek sing tuwa-tuwa ki pancen butuh suasana adem, tentrem, nyaman tenan nek ora ya ora iso apa-apa. Mula iki terangke ngene iki wani aku wong pipite do ora iso apa-apa. Ming sak swara ya. Mazakot hale dadi suwek apa komisuhu gamise Yusuf le suwek min khalfihi saking burine Yusuf kuwi wa huwa hale utawi Yusuf iku farun wong kang mlayu lawang weret terus Zulaikha gamise suwek ning bagian sisih mburi min khalfihi ning suwek kae iso metu ya iso buka lawang metu ya ming gamise suwek nemu suasana sing kaya keten iku fawafaka mongko nyocoki utawa metuki zalika wakta ing mengkono-mengkono wektu suasana sing rada ruwet kacau kuwi wektu kuwi pas gamise Yusuf diberet suwek kuwi grobyak metu lawang anal aziza sak temene utawi bos Aziz mangkat rawong iki pas ngono ki pas buka lawang game suwek juragane kakung ndara kakung iku mara lewat dadi annal aziza sak temene utawi Aziz iku mara lewat sapa Aziz bil babi ing dalem lawang kono pas lawang mengobiak klambine gamise Yusuf suwek gak karo menggeh-menggeh kae wong menggeh-menggeh wedi darane ngono wah jan pikiran kok ora cetha iki diterangke menggeh-menggeh kok malah takon lah bareng apa weh lah iki menggeh-menggeh wedi kok bareng apa mlayu nang lawang gek digendoli klambine game suwek sih kok pas lawange kebuka ndara kakung sing jenenge Aziz lewat wes masalah besar Fana doro mongko ningali sapa Al Azizu Aziz li Zulaikha maring Zulaikha ngerti ngono kuwi ndara kakung mliriki Zulaikha Faro'a mongko weruh sapa Aziz ha ing Zulaikha mazinatan hale wong sing macak hale wong sing macak hasiratan tur kebuka ngan wajhiha saking wajahe Zulaikha wong awal-awale nganggo cadar kae to wong wedok biyen iki Untuk biar uang rapet-rapet biar lah kuwi iki Yusuf metu gamise suwek Aziz utawa ndara kakung Aziz ngetke Zulaikha cadare kebuka gek raine macak ayu kae waduh wes
Ki nek udu ngazis ngono nek sing wong saiki wis langsung gedhe-gedhe karo grenengan jancuk. Jancuk ya apa mbuh aku ya ora ngerti. Aku mung waton ngomong kok nek iki. Takono wong wetan-wetan kono. Maksudnya Jawa Timuran. Ngeke Yulayuka cadare kebuka luwih macak wahyu kae gue dhuwure mata iki di celak ireng semu biru mripate digawe biru karena dipasangi soplen. Ya padake kene iki kutul. Kene iki ya rada amba diwalasane terutama nek nggon pacakane wong wedok-wedok iki rada dol. Rada dong wong ngragati kok. Mbasan ayu ucul, mbasan ayu ucul. Sel ngragati tok. Raragati elik letek. Diragati musuh. Dudu klambi anyar. Wa nadzara lan ningali sapa ngazis ila Yusufa maring Yusuf Faro'a mongko weruh sapa Aziz hu ing Yusuf mangkisara si hale ndungklukke sirahe dingetke juragane kakung ki langsung ndungkluk kowe adape Nabi Yusuf ora umum apik banget adape tata kramane dingetke karo juragane mung ndungkluk wedi meneng wae arep posisi bener nek liyane liyane Yusuf merasa bener kok dingetke mesti mliriki genti kok nek Yusuf ora wis trima ndungkluk mangkisar roksi baka hale nangis sapa Yusuf al ngaina utawa baka hale nangis apa al ainu meripat ndungkluk karo nangis Yusuf niki wis bener isih diconangi juragane we ya tak limero juragane jos nangis Yusuf iki nangis nek jenengan rak langsung nyerai juragane sabar bos sumpah kula ora ngopo-ngopo bos mbok nyanggol kowe ora tenan kula ki ora ming kula sing disikep bos well kula sing digeret-geret ning mboten kula layani kok ming kula ambung titik wah titik iki nah niku tambahan Yusuf ra mungkin ndek kelakuan elek kok iki. Iki nerangke wetan kae kok. Yusuf yo ora mungkin model ngono kuwi. Amah nangis ngene di Yusuf iki kok. Nangis Yusuf benar-benar nangis niki fawakofa. Mongko meneng sapa ngazis
mutahayyaron utawa mutahayyiron hale wong sing bingung meneng bingung weruh nganu Yusuf ngono kuwi ning ngetke Zulaikha ngono kuwi dadi juragane kakung bingung iki fi amrihima ing dalem perkarane Yusuf karo Zulaikha yang zuru hale ningali sapa Aziz ilaihi maring Yusuf marotan saambalan wa ilaiha lan maring Zulaikha marotan sale saambalan sekali waktu ngetke Yusuf ngono ngetke Zulaikha ngono berarti bingung wah iki piye masalahe kok dadi kejadiane kaya ngene nek kaya liyane wis rasa pikir panjang sing jelas ki nang jero wong loro wis montak wae jancuk kuwi mau nek wong liya ning iki Aziz yo wong wicaksana ora ming sasake kok ya wong wicaksana iki dadi apa-apa dipikir kanthi menep digelar gulung kanthi ati sing nyegara ora ming sak-sake emosi nesu ngerti juragane kakung bingung fakolat mongko ngucap sapa Zulaikha mlahu maring Aziz maring garwane ngucape ngeten inna hulamaka nek cara toprak ngono Kang Mas ya cara toprak nek cara kehidupan biasa sabar lo ya ngono inna hulamaka sak temene utawi anak lanangmu hadza yaiki iku yuridu ngarepake utawa kepengin sapa anak lanangmu iki ayahuna yen to khianat sapa anak lanangmu ka ing sira fi ahlika ing dalem babagan bojo ira ayu sain utawi ndi suwiji-wiji jazauhu iku jazauhu piwalese anak lanangmu ayus jana yen to dikunjara au ngazabun utawa oleh siksa alimun kang nglarake ya wis mulai main omong iki barang ya wong wedok iki nek kon memutar balikkan fakta wah wis pintere pol pintere pol wong wedok iki perkara paling cilik nyebahi wae engko diwalik sing dituduh nyebahi sing lanang padahal sing nyebahi sing wedok kuwi mung perkara cilik burung perkara gedhe wae iki yo tetep ra ngakoni kalau teng Celebung wangel kok panjenengan ngerti Aziz bingung sekali waktu ngetke Yusuf sekali waktu ngetke Zulaikha langsung Zulaikha omong dan langsung ndresepi pengaruh le ngomong nek cara saiki sabar lho yang jenengan aja salah paham kejadian iki ngene ya anak lanangmu iki istilahe arep ngianati awakmu seneng ro aku arep ngersake awakku ning aku nolak mula ngantek leh ku nolak kaya ngapa iki lho klambine Yusuf suwek kuwi rak nyeraki aku ngalih aku ngedoh gegeret klambine wong lehku ngedoh karo tak jejak wah iki le drama jan wangun tenan mula ngati-ati lho nek karo lambe-lambe kok ngene iki oh di drama kapok kowe
Tetep pede sih. Iki tetep pede, Joen. Diterangke ngene ya tetep wani nantang ya. Tak terangke ngati-ati lho nek karo lambe-lambe kau ini didrama iso njungkel tenan. Kene nek jawab Allah nyatane ya sprene kepencut kok. Lha ngene ya Allah. Kok le lafat sprene kuwi aku le ra tak setuju. Le sprene biyen le kepencut ki biyen ora sprene. Nek saiki kok isa-isane omong mbok ngilo. Posisi sampean saiki ngilo, gelo sing mencuti apane? Jan nek saiki lho nek biyen percaya. Sekarang biyen kok yo biyen ki bunga desa biyen ki. Ning yo mung bunga anu. Biyen bunga desa ning biyen nek saiki kok mencuti apane ya Allah. Niki anu ya nek jenengan weruh kaya keten iki mangitik-itik apa-apa mangturuti ning kok ngerti-ngerti arep ngianati jenengan, arep seneng ro kula, arep merkosa kula iki piye? Napa wangune piwalese napa? Kunjara apa kaya siksa sing larake? Wah wis mulai dipengaruhi. Ngazis ya bingung, satu sisi iki walaupun ming dituku dadi kinase dadi anak angkat sing kinase ning kok satu sisi ngene gek dilalae pengaruh swara saka bojone ngono kuwi wah duweti wah wis hampir vertigo iki hampir vertigo wis pripun ya iki nek menurut jenengan arep digawe hukuman tak pikire sesuk-esuk tak putusne sesuk-esuk wes sesuk-esuk wae tak putus nih. Nek saiki wae. Ya esuk Senin wong sesuk-esuk iki Minggu Kliwon to iki. Sesuk-esuk Minggu Kliwon ngajine ning Masjid Jomblang. Dadi urusan keputusan hukuman ditunda esuk Senin. Ditunda esuk Senin. Wah iki arep dipiye iki apike? Pokoke terus esuk Senin ceritane wong sesuk ngaji Minggu Kliwon ten Jomblang. Masjid Jomblang Lor Keongan niki riyen muga-muga diridani Allah napa sing kita lampahi niki dadi celengan ngamal soleh kita iso mbegjakke kita iso nentremke kita saking donya niki dugi akhiratipun nglantari napa sing dadi hajat kita diijabahi dicekapi Allah Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.